Spesial buat Bapak Haji Darmaji yang punya induk. Ya, pokoknya spesial juga buat semuanya ya. Andek mbiyen wis tak tukokke pucuk tali sak kotange, saiki nek kok ilang sak selirane. Lungo menyang endi tanpa pamit, ra ngabari opo kowe lali karo aku iki. Nadyan regane 6000 kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku malam layu. Opo kurang larang pungkasane kowe ilang neng endi aku goleki isine kota. Kotangmu wis semambu ora tak cuci. So bareng-bareng Zen Entertainnya Indonesia. Opo kowe lali karo aku iki, nadyan regane 6000 kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku malam layu. Opo kurang larang pungkasane kowe ngutang neng ngendi aku goleki isine kota. Saksi tresnaku kang suci, tali kotang saksi tresnaku kang suci. Yes, ya Allah, ternyata ibu-ibu di sini tuh. Mangga.
kowe betul gandengmu cah ayu ojo goyang-guyu ana ra liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu cah ayu ojo goyang-guyu
song goyang guyu. Kumpul. Ayo Pak Dadang. Assalamualaikum.
But me
ronggone mbah wage pantange mundur terus nyambut gawe. Oke, mundur terus nyambut gawe. Terus Benun. Ya.